Sunya pranceping manah kula. Waleh-waleh menapa kula sowan wonten ngarsa Paduka Bapa Durna gawe saking namung Paduka Bapa Durna ingkang nyemurupi menapa ingkang dados pengapesanipun Bratasena panenggak Pandhawa inggih Werkudara menika. Mila dereng marem raosing manah kula menawi dereng saged males hukum dhateng Bratasena inggih Werkudara ingkang rikala semanten sampun nyedani dhateng tiyang sepuh kula Prabu Bapa. Ya, yen pancen kaya mengkono, dina iki bakal kesempatan apa kang dadi setiamu nggih. Merga dina iki Bratasena madeg pendhita ana ing pertapan Arga Kailasa peparak Begawan Bima Suci. Mula aja dadak wedi kangelan, ayo. Bebarengan kelawan pun Bapa ya madya bala saka negara Ngastina. Ngiras pantes kerit lampit brungkat kimpul madya balamu saka ngeka cakra kabeh. Gedhe cilike Bima Suci dirangket yaturken ngersane Sun Prabu Duryudana. Inggih menawi tetep mekaten sumangga kula dherekaken Bapa Durna. Wah!
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
wurah-wurahan tengaraning hajure kang matur kangsa tata katya putuwa ora pancriten ora becik rekata Jojo lalayu sabi waduh wata titah wata durung suwe nggonku lumaku saka ing negara Ngekacakra ngestake dawuh saka ingkang sinuwun Prabu Kirmina supaya mawat menyang Pertapanarga Kailasa. Lah kok jebul iki ana kethek putih mapake karo aku. He, sapa kowe? Yen kowe takon marang aku, Anoman kang dadi aranku. Anoman. Iya. Apa sedyane ku mewani kowe teka ana kene sadurunge ngaku, sadurunge bali mung gari aran. Oh, piye. Yen kowe takon kelawan aku jenengku Tumenggung Harya Widakta. Wonge ora eneng yo ben layar nek rene. Lho. Ana wigati apa ku mewani trunyak-trunyuk ngambah wewengkon Pertapanarga Kailasa. Yo, blak kotang terus terang bloko suta wae tekaku ana kene. Aku goleki Begawan Bima Suci. Kon mrene tak bondo tangane krintung sikile diadung gulune. Oh pengewan-ewan tak aturku ngersane Sunan Prabu Duryudana. Piye. Sumbarmu sajak kaya bisa ngremuk wesi grigen dilat wesi abang kaya lanang dhewe dapuran paret. Ora perlu datang gepok koncane sapa-sapa. Iki siswa putrane Sang Begawan Bima Suci. Luwih dhisik langka ana batangku. Piye? Luwih dhisik langka ana batangku kelakon kowe mboyong goleki Sang Begawan Bima Suci. Wah, sugih kendel Bondowani. Sugih kendel Bondowani dekeng nyawa serep jeleh urip bosen nyawang srengenge. Ora doyan ngemut legining gula wis ora kepengin demenan karo sinden. Ora san dadak guneman tekan ngendi-endi hae minggat saka kene. Piye? Ora kudu minggat gedhemu mung sak pitak teko lambaran war nyumbari karo Tumenggung Widakta. Anoman, bono baran lena pangendamu. Lena pangendamu jan sak diping mripat ora nyawak tandang gerange Sang Tumenggung Widakta. Candake bata 5 kepruken diasmu. Ora pecah pulung tak guron sak cindel abangmu cangkem elek. Doleren kene tak nyambut gawe genti. Awas kowe Anoman. Pakrat
Awas. Hei. Woi. Ya. Awas kowe. Hot, lo. Hot, hei. Yo. Parat yo, awas kowe ana. Ketek tuwa polahmu nek. Awas. Yo, pecah dah. Kamu kowe. Oh, hei. Hot, yo kowe. Hei. Hei, ho. Mau wis metu. Wah, ayo. Woi. Tongko kowe. Piye to iki anu? Wono yo. Titeni kowe. Ayo sambat wong tuamu. Woi. Lo. Ayo. Wah, hei. Ayo. Enggaklah tenang tok. Lo. Ayo. Baiklah dalah. Iya, untuk yo. Parat. Awas kowe. Ayo. Ho ho cek kowe. Wat bongko kowe kopior sirahmu kowe. Oh, iya kono. Duyung. Duyung. Wah. Awas kowe. Ayo. Maju kane atiku. Yo. Ho ho kebol sirahmu kowe. Wat? Yo. Aduh, yo, dalah mati tenan, yo, iya kono, ayo, ayo cekat tuh. Ini wong nabuh mbok sia-sia. Waduh yo. Awas. Ora minggat. Rabekke karo pesek kowe. Hoi. Edan. Ho. Hot. Wetan, waduh yo. Yo, awas kowe. Weh, kok mati tenan. Iya kono. Lele. Aduh. Jambak rambut senengane. Iya kono. Iya. Kan, hei, mati tenan aku. Ho, mati lho. Iya. Lah dalah iki lho. Iya kono. Hit. Iya. Wet. Ayo. Waduh yo. Semrepet aku. Ayo, tari. Ho. Hit lah dalah temenanan. Iya kono. Haiya, weh. Iya. Wah. Ayo ditunggale kon maju rene.